Siniwaka sangya para kasih Aglar ning Cakrawala winulat Prandini peksa kebekan sanding kentarang gunokan suwi warata tanpa selo begegek kugek mel sadulita ma apa wong semene iki sing tuwek dhewe iki ming kowe lho ma mbok kowe iki guneman sak kelimah tumindak sepecak basane kena nggo tulodo anak putu ngono lho kok anggere arep omong ugek ya omong apa aku nek omong kaya ngene iki mau nyebut mbok ganti aku bosen bendina ngrungokke ugek lah ganti apa bujleng ngono piye lah bujleng ira ndeke buta mangsa Semar kok bujleng ya nyileh ngono lho nolo gareng wong kuwi nek wis duwe dhewe nduk sok isih seneng nyileh dudu ndeke kuwi dosa ala becikne duwe dhewe ya teke dhewe wis duwe dhewe kok sok nggunakake dudu ndeke kuwi dosa reng nek konangan kancaku mung kakek niki gawe penerangan kok malah tok bantah gong apa mangsane yo ora ana tegese ngono kok lagi nyebut iki tegese apa begegeke wujud ugek kuwi urip obah nek wis obah kudu golek penguripan nek wis duwe penguripan teteken tekun ben ketekan apa sing disedya lho mel mangan sadulita setitik arep oleh mangan sithik ning nek woh le makarya dhewe dadi getih dadi daging pamane bojomu wae ning adol pecel badine ning sak sen rong sen ning dipangan dadi getih dadi daging mergo metu sing kalal harga sak jan iki metune 2 yuta 3 yuta ning hasil saka korupsi cilaka reng cadang neraka jahanan andan dadine mel-meli mangan nek ugek obah nyarak ngono aku ngomong karo mantumu mbokne aku arep mel-mel nek mel-mel yuk manusa ugek ngene bandamu Agus Ndara Janaka Popo Kakang Semar kula pun ngertos kumembenging Sungkawa Ndara niku mboten wonten sanes menggalih putramu Ndara Abimanyu Angka Wijaya larak ngoten to ning Gus sedanipun ingkang putra Ndara Abimanyu menika wigatos sanget dados rana sinuwun Puntadewa wal saking bebaya. Nalika semanten upaminipun kang putra Ndara Angka Wijaya niku wani nekat metuke Kurawa
sinuwun Puntadewa kepikut mungsuh Bratayuda pun rampung dek mben Pandhawa sing kalah. Lho lak ngaten. Dados pangurbananipun Ndarangka Wijaya menika mboten sia-sia. Nanging malah kepara dados sambuk dados rana cancut gumerguting para wadya ingkang sami sabiyantu kelayan Pandhawa. Lah nek para wadyabala para pambiyantu saking manca negari pun cancut gumergut kudu mrastambet angkara njuk ndara sing dibantu kok nglempeyong iku njuk pripun. Gus Bratayuda niki nggih Pandhawa niku mboten kok gayuh kamulyan, mboten kok gayuh kamukten nanging netepi darmaning satriya ambek utama wani dadi utusaning adil ngoten. Kudu nirnaki ambek angkara Budi Candala. Nek Ndara Angka Wijaya seda, Ndara Janaka njuk bela. Nah, Ndara pun singlar saka jejering kasatriyan. Bumi kanjang-kanjing langit kelap-kelap. Katon lir pincang ing alis. Sang mawet kandrung sabarang kadulukir moyak mayik saking tias baliwon Dur Sumitra Tanoyo parang nang saya ngringsun sak bagus Padang terang rasing panggaligyan Arjuna dupi midhanget pangendikanira Ki Semar. Nanging dereng ngantos menyat saking Plenggar katempuh lampahing Maruta. Ora kaya pedheting Maruta Dyan Arjuna kepapak harisaning para dumeksa saking Dandang Manurip. Eling-eling watak buta mambu gandaring satri mangrik lir Singona Bolawan. Jumedhil saking grumbul miyak lagalang-alang sing pendalin teguk nyandung mati nyampe pangkating jerket pating galeru pating karo piyak swaraning proyak
Indri yaksasara maruta bawana bana margana panca bayu warayang dening rana wisikan gulingan lima talah percoko blai priswana jek-jekan ana teja semara jumungguling nyatak depilang teja wong bagus. Ngaku sapa jeneng Dewa sapa jeneng sapa jeneng Dewa sapa jeneng sapa jeneng babu takoni pelek wong Guneman. Ayo ngaku-ngaku ratu. Ora mengkono Buddha pitakon ngampyak kaya wong jelo getak kaya wong gusah manuk. Balik suruh genti aku takon kowe Buddha ngendi kamu? Sapa pracikamu? Babu. Takoni ora enggal ngaku malah dadi takon junjung dongko. Ora katon widodari kang nang ngarepanku Buddha. Sangeku papane dongko. Najan aku Buddha dudu Buddha sembarangan nanging Buddha tetungguling yaksa. Buddha ngendi kowe enggal ngaku. Handling prajurit saka kayangan dandang mangure dikya kala pecat nyawa. Kingatwoduran pamadyaning Pandhawa Satya Maduka jenengmu ora ana jeneng kasih ngaton babu sudah kesocer keluarga samu kasih mudel Arjuna Dananjaya Janaka mengulon barangmu tindak nyang endi ngetuki lagu ning sikil nuruti budi pengangangan angon kedeping nektra babu mau mabur karo penjongane lumaku ning manungsa tanpa jijukan dan murung satru jaya dalem bali bali ora kena wacut ora ana gawar kenteng balik wong mlaku ora perlu gawar kening sirah kudu pating jenggelek sirah kudu pating jenggelek tak sampar tak sandung ana rambut luput sikilku ngganggu laku tak candak tiga janggane mungsu ngrangu pusaka Buta-tata gati wisaya kalana kalayatan maringkut-ringkut kabaliking rasa somadura rupa kalah percoko plai priswana cek-cekan ora kena ginawi becik wani muncul dening aku Den apa musing tak odeni ado ndak sawat tak sahut sabet kemudu ajur pandamu dibantangan dibilang
Drang gleng gak kapok jamre bareng kota-kota laku Good.
cedhake sapa kok gledhek nang kene iki ya. Kancaku. Mangkang grus rusu sumbar lindu geter pater kang bumi gunjing maluk huntur getuk kuroreh koro-koro pindo belah bumi gunung manggut-manggut jalo dirumok mawalian Bujleng iblis selamat kancaku maju-mati mundur dadi bayangan Bambang sapa Arjuna kowe sapa Ditya Kala bedhut riwut tumrap wong negara pring sedapura cetok milih sing lempeng rampeten karo sing bengkong aku ilak ngupahine kancaku kapura ngarsa leganing atiku wani musuh aku apamu sing tak wedeni lempeng loro gede pati druhun adoh sawat cedak saut pedhut bangkeamu rimah-rimah Musti cara buntal rukmining gading tek swara tumilan murup kumilat ngarap-arap mancat ngayat ing embat-embat byo tumandu susila sinuk menglogo lepasing brojolir tadit ora buta
polahmu didrah-didrah kaya barungan ditanggap tekaning ndoto dadamu karo godhong lumbu atos godhong lumbu kena pusakaku mati tanpa sambat nolo garing kula buta mati nang tengah dalan guwangen mengko ndak medeni wong liwat nyen inggih sendika saka bungae ndaraku menang musuh buta leh kungguang nganggo sang tembang tangkur tim dong guwang batang buta buta mati sajake kena keris wah butane kok lelemu sajak urip kepomo wis dilalah dadi kersane simbah buyut perang Munsundara kena keris terus mukik ora sembodo dik rum kena lek gawat takone mencep ini bareng kena pindho ya momrot mati dadak tutupi nah nang mangan iki ora waninya oh iya ndara ngapusi opo buta urip ku kan buang padha karo aku arep pakake buta buta niki wis mati napa isih greng-grenge padakan wong buta kaya wong kok dianggep urip iki wis mati guwangen nolo garing mrene nek ora percaya wah piyayine kepleset-pleset angkat kersane ndara ya piye buta sing urip kok kon buang waduh terus ayo mlayu wae terus butane galak ana pira-pira dintekke wis ento ya dikaine ya arep ditumpuk wah wedi tenan aku nek ngono iki jan medeni wah wedi aku wedi yo minggat wedi ra lunga kene selak abot balang yo guneman kok ora karuan arep mangsamu iki aku ora ngerti lho buta urip kok sikile papat ayo saiki donge Kang Garing sing guwang dadine ra gelem kowe sing guwang luwah ora luwah lah kuwi eleke bakon nek ana gawean ngono kuwi Uto-toto gati wisaya kalono kalayatan rampung linggis buta iki terangane awan lamur ana wong nang kene karo jojoh nganggo linggis Uto-toto gati wisaya kalono Ilalah nyanyak nyuma-nyumani nyanyak nyuma-nyumani mundur nani panyangan nen sopo jenengmu Arjuna budek takone kok meneng mae dan sopo jenengmu Arjuna budek wong sing budek awake dhewe malah ngarani ndara ngarep ana wong iki lah komplit kowe iki ya budek ya lamur wis ket mau nang kene padake kowe iki ya buta ya
Ya buta. Apa kaya ngene kok bligo. Ngono nesu. Jenenge sapa? Dikya kala Limanganggur. Hah? Dikya kala Limanganggur. Ah mbok dolan. Jenengan kok kala timbang nganggur. Dolan. Lanang kok wedok kok kowe iki? No lanang kok ngene kok wedok. Ndek bojo. Pindho lek iki bojo. Ndek anak. Piro? 3. Wedok iji lanange 2. Sing cilik wingi tak tetake. Nanggap bayang. Gratis. Kowe dhewe wis tetak. Wong edian iki. Wong anak ni bojo kok takone tetak. Lha iso lho di bojo di anak burung tetak. Ning ya wis to. Wis. Ora ngandel aku. Nah, aku tok paido to. Keronto-ronto aku nek tok paido pandak kirung tetak. Aku ucul kok aja. Lanjut arep udara ya nyilakani wong. Anek jenengmu ki apa? Jenengku Petruk. Wah, gini ki meng Petruk. Petruk dimengke. Kiramu iki lho. Ping demenake. Wedo. Kiramu kok iso bengong. Wah, ya nyembrono kowe. Kira kok dunyet-dunyet. Emu kok tandung tak bentak gentung ngilang wong ngilang nah ketaknya duit 1000 ngono ning bindengku tok pek gelem tak kayul ana bindeng kok ngulang alih nyai pokoke nak ngene duit arep bindengku tok mek iya ngene sing ora bindeng kok ngulang alih ndi dite no mek duit 1000 wis tanpa ngono bindenge lakonono aku wis mari ora ngandel nek bindeng kok molak-malik kok iya ora cilaka iki aku nek bindeng tenan aduh nampa 1000 bindeng mau aku sing tak del suarane bindeng Rang nyaren ngapa kok bebindengan iki lho nyamang gak nyeneng bindeng-bindengan kok kowe tak ngei duit 1000 ngono ya arep nyereng kok dengaran ya nyadate tak utangi ora entuk kok aku ora menembung kok tak tangani ngomong arep nih wis lakonono kono rek kok dengaran itu kok mau arep duit marake bindeng mulane duitnya dikek-kekne ngomong Kang, dik semu marake bindeng wis doyan. Tak kayul bindeng kok iso mulang alih. Bindeng iki jinise napa kae arep nih didik. Wis kono kok lakonono. Ora ngandel bindeng kok mulang alih. Muinya ina buang. Bah. Nek ndelok lewon mlirik ya mani-mani. Tak enteni 2 menit. 2 menit ngabar. Tak wis 2 menit ora nek marake bindeng. Mak nyai iki marake pancen duit marake braholo. Bagong lun kok ana duit 1000 dek sapa? Kagungane ndara apa iya nggih gogrok nek ndara perang wae kok ora to jupuk ajrih ya wis jupuken peken mboten nek diparingke nggih mang jukuke mangke kula tampanane ora men perdarane kok dikongkon mboten purun nggih mboten
duit nak. Iya. Iya, gelem bindeng salahe nyandang nganggo mlitit nang dalan kok dicewe dupeni bareng bindeng ning aku mari aku kelangan sewu bindenge mari nemu dicewu ngungik nyoli witmu mau oh mlekku dhewe yen ngono sak jeke urip kudu aku bindeng aturke marang sesumbanmu kinang tumiling angulati medeming sekar kang indai warni Kakang Semar kula Gus parang pawartane sangyaning para yaksa ingkang mbegal pengaring-aring lakuku para gandharwa ingkang nikara tindake baguse setunggal kalih tesih gesang nanging sami lumajar gendung jurang ajrih mulat kridane Ndoro Arjuna mengkono Kakang Semar nggih yen mengkono ayo dibajutke lakune daya-daya tumeka pakuwon ranggawatangan mulat marori Sang Arjuna wis munya kang lagya kamanungsan Gus kula dherekaken ayunala garing pitruk perdandanan bendaramu diderekke monggo ndara kula dherekaken iya kono kawan